Mintul. Ya Allah Pak No, sampe nyang dia itu tak arep-arep kok gandang yang Rene. Kayak golek emu kidi kayak mau lo, tak ya ya emu kidi. Walah emu kidi toh, plonto ra usah digape Pak No. Lah piye nyatane. Deloken toh, belanjanan ku entek kabeh wayahe jatah iki lho. Aja wate nek perkara jajan mu entek yo ben ku tak ijoli duwite. Ngono lho. Tenan. Lah. Pedi aku Ren. Mbak-mbak pun ngono aku to. Piye graji Ren musuhe? Wong ngono kok dadi ngene-ngene to. Gek nyapel lho. Lah niku namung prahmen nek ditungi graji lho. Lah kuwi nyambi. Kuwi nyambi dadi tukang. Ya to. Ngono Pak Dik. Eh, lah aku dijarahi dagelan ngono kan Dik ya ngecepne graji nek gek tebo kok. Nggih. Lah nggih. Lah sampean berarti belas dendam niku. Ya ya no. Lho kok mek tung-tung netok apa? Langsung. Piye to kok koyo ngono anarkis kowe. Lungguh. Oh, siap. Nggih. Deh. Lah, alah. Ya Mbak Mindul karo Mas Samirin. Yo support musik Mas. Yo. Yo coba kaya apa? Nah, yo. Halo Bang. Ditunggu-tunggu telah hadir malam hari ini ya. Mbak Mindul wakilnya kan Mas Samirin. Selamat malam Sugeng Dalu Pak Dalang. Sugeng Dalu Mbak Mindul. Ya. Jenengan sehat Pak Dalang? Sehat. Waduh, kacamatanya kok warna. Lah napa kok ditutupi? Ngojak zina mata. Jangan persani to benten ngono wedal dalu niki benten mboten kados padatan lingkune. Lah rumah saku lek Mbak Mindo lek biasane gawe katok cuwek-cuwekan. Mboten. Mboten nggih. Saiki jos lho. Lah jenengan nek pas melu Pak Kangko mesti pakaiane. Nggih. Niki asine politik. Gawe kacamata politik. Oh gitu. Bojoku ora ngerti lek aku nyawang iki. Nggih, heeh. Wah, ya berarti ya panggah pinter dalange. Panggah pinter dalange. Dalange patrapu winter kok. Heeh. Mas Samirin, nek kaya ngene iki disawang dosa ora disawang kan mubadir. Maneman nggih. Nggih. Selamat untuk mengucapkan selamat kepada masyarakat Bangsongan. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu, sami seger waras nggih? Alhamdulillah. Kula nggih pun seger, tapi warase rung patek. Lho apa beda to, Lek Samirin? Dalem? Waras karo seger ki apa beda? Nggih. Bedane napa? Lek seger itu wujud bukti nyata bahwasanya fisik. Fisiknya seger. Heeh. Lek waras itu melalui pikiran dan juga napa nggih, perilaku. Oh, ngono. Nggih. Gedeng lah cara anune anu nggih. Hampir. Heeh. Riyen pun nate. Kok iso? Nggih kula. Gendeng pripun? Gendeng kebaikan. Oh, iya. Nggih. Ya termasuk ciri-ciri wong gendeng lek omong dhewe disauri dhewe to. Lah, nggih ngoten niku. Tapi kula mboten wantun. Oh sik pisan iki mosok arep tak. Sik, kowe gendeng tau gendeng karo wedokan liya no. Ngono kuwi jenenge kan ya gendeng to, Ren. Ora, ki ora gendeng e. Lah apa? Ki pas mendem. Dadi mendem wedokan. Padha ae no. Nggih. Mbak Mindul sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Anu nuwun sewu awake kok semakin mengecil sampeyan. Nggih ngenes niki. Padha ngenes Pak Dalang. Kok ngenes piye? Bingung badhe. Lah ya wis gagah gedhe dhuwur ganteng. Senes, ini kan cuma partner kerja mawon. Lek kula kalau mintul pah boyo ngatasi iki ambake. Kula opo? Radi cilik ngoten. Kurang berkelas iki awake. Mergine mergine kula niku nganu. Apa? Kula dilarani Pak Dalang. Dilarani? Nggih. Piye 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 piye. Lara atiku Pak Dalang. Piye piye piye. Nyapa to? Lah kowe refleks kowe. Dilani. Wong ngene-ngene aku yo ngene. Oh nek Pak Dalang kangku gak oleh. Nggih. Pak Dalang kangku pah. Kok saiki no jan gaul. Oh iya bunda ganteng to ya. Ya Allah kacamatane lho ngene iki. Tapi sayangi siji. Apa? Live TikTok nek dikomeni ora tau diwaca. Sombong. Aku jan.
Nggih. Lah we ra ngowe gift Loren. Wis tak sawer kembang batinku ben kroso. Lah kok nyawer yo kembang wong nyekar aku. Paling gak yo layen to. Layen to. Aku ora ngerti lek jenengan, saiki wis ngerti. Samire jenengan wis ngerti. Malah diblokir kira-kira. Sumpet yo ketemu neh lho karo sampean lho. Nggih, tanggal 3 nggih. Heeh, nggih. Yo karo Mbak Mindul bareng. Iya ta. Ponorogo. Nggih, Ponorogo. Tensiman nggih. Jos pokoke. Nggih. Oke, Pierin. Dungakno ren desane kene wargane yo bangsongan bangsongan niki nderek donga mugi yo warga masyarakat sedayanipun khususe bangsongan tansah pinaringan berkah lan rezeki saking Gusti Murbang Dumadi amin tinebihno saking sengkala amin jenedakno kanugrahan amin sing pengin rabi ndang oleh jodoh sing ngangen-angen pengin ngundang Mas Kangkon ndang iso oleh duit. Amin. Sing burung sunat ndang padha disunatne. Amin. Niki sing dereng rabi sinten? Kabeh rong rabi. Tuku. Ngawur. Iso tuku lho. Yang mae Pak Naib yang ngono ya harus. Gak oleh ngono kuwi. Ora oleh. Tuku gak oleh maksiat. Kuwi jenenge ra oleh. Lho kuwi jenenge penyanyi syariah kaya Mindul kuwi. Mindul sakniki peh alhamdulillah ngajine mempeng Pak Dela. Domong yo. Saestu peh. Iya to. Kula ten daleme piyambake niku weh ngarep saiki tulisane selawatan antara setelane. Lah kok mburi dhewe gambare ra nek anune napa? Apa? Polos-los mboten enten awar-awar blas terwinking ngajeng niku wah sambutane wah gambar Ka'bah gambar napa taligrafi gambar anu ten ustaz-ustaz dan sing buri dhewe niku mboten enten awar-awar blas apane wedhus oh wedhus lho lha saiki genah tor iki sak kuwi santrine ST-nya oh kene dekengane pusat to Pak Dalan melok dhewe aku gak nyapa yo kowe sing gowo jangan direk dengan pun. Melu. Nggih. Jangan pusat. Siap. Pusat nucak oh, Blitar kok. Wes. Daleme Blitar jenengan. Asline Blitar. Tapi domisili teng Jawa Tengah. Nggih. Nggih. Berarti aku pusat padha karo adik. Heeh. Aku biyen tau ngamen anu ngarep omahe ya. Ngemis. Kok lho iki kok dalang kaya aku wis meneng ngene. Lah kok celuk susuk to, Dul? Heeh. 2000 kok nyusuki. Piye to kok kere? Nggih, ora ngerti saiki sampean dadi wong kondang, Mbak Bintul dadi wong kondang. Alhamdulillah. Wah, Gusti Allah iki arep ngangkat derajate menungso iki dalane rena-rena. Iya ta, aku heeh. Aku biyen ngerti Mintul iki sapa. Apa ngerti Mintul iki sapa urung ngerti. Ngerti-ngerti ning nggon Woko Channel. Wah, iki. Ah, dadi Pak Diel jenenge sampean ya ngono. Nek dodol pentol ta sampean, Mbak? Nggih. Ana? Iki Bang mbok sambi bakal pentol gak? Wis entek to karek loro tak ngene. Laris berarti. Heeh. Sama sing brun. Kowe lanang kok. Payo. Lha iki aja mek nyoting ngengo klis entek nang bojomu kok. Aman. Gak bahaya ya. Alhamdulillah. Wis to pokoke sing delok bengi iki baik melalui langsung ataupun streaming tak dongakne seger waras panjang umur kada rezekine. Amin. Amin. Jajal aku minta satu adegan di dalam Woko Channel yang sampean apa? Opo kira pas ngopo ngono sak urunge nyanyi lho. Aduh. Ayo sekeran ora. Piye to ki? Iso klejingan iki. Heeh, adewe klejingan. Lah kok kedung guyu kabeh to nek wong klejingan? Heeh, ya. Ning Woko Channel iso marahi guyu lho. Anggere nonton wah guyu lucu-lucu tenan. Lah niku lek mboten lucu dibaleni ya temen iki mosok bulan baleni. Ada ngaku aku. Mriko ketikno cut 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 ngoten nek. Ya sithik wae lah. Adegan opo lah. Sithik wae lah. Tol. Nyapa to Rin? Aku tak nunut nenget pentol nek kene ya dilut lho. Peng repotne wong e warung tas buka bareng pangambuk repotne ae alas dilutetul ku timbangane mampu engko sik sakmenekan iki engko lek kowe nunut ngenget pakno teko dikira dhewe nyapa-nyapa alah alang lek pakno teko ndagekne kopi nek yo wis totol pikirane lho piye terusan sumberku piye sumber apa totol mosok sumber iki susu jebeber alah dalah aku wedi anu malah sing marai dalange lho ya. Sumber susu jebeber. Yang marai anu dalange dhewe lho ya. Ya, terus lanjut. Yeah. Berarti ya kabeh jebeber no. Yo salahno aku tak ngerti nek jebe ya tul ya. Yo wis kono. Nek kene. Kurang rono lho. Kene tul, kene ya, satu lho. Peh, kurang rono titik, Rin. Peh.
Kene ya. Ngono lho. Bang Mindo persis kancane kerah. Loh. Nek kene berarti oleh, Dul. Wis nek ono airin. Ya, Dul. Kok panggah goblok kayak nyapa to jane. Lah nyelok Pakno, Tang. Pakno liwat, Pakno. Bagian rapena. Loh, Pakno. Alah. Alah. Noh. Wah, nangis arep weteng semak slemet. Lah dalah. Ya ta. Wah, berarti pas Pakno teko aku muni. Loh, Pakno ngono. Pakno teko. Pakno. Paknone Pak None aku. Oh nggih, monggo. Ayo Pak None. Yo. Carane teko. Anu Pak, monggo. Jenengan anu. Eh, jenengan dapuke sing apa kan? Gatot Kaca. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Nggih. Mungkin kula nerokne wonten. Ya kan nate ningali to. Nah, monggo channel. Ya tahu. Pak No, Gatot Kaca niku lho. Karo Kaca. Nggih. Loh, Pak No. Mintul. Ya Allah Pak No, sampe nyang diae to tak arep-arep kok gak ndang yang rene. Kemal goleke Mukidi ke mau lo, tak ayak Mukidi. Walah Mukidi to, plonto ora usah digape Pak No. Piye wong nyatane. Delok ento, belanjanan ku entek kabeh wayahe jatah iki lho. Aja wate nek perkara jajan montek yo ben ku tak ijoli duwite. Ngono lho. Tenan. Lah. Wedi aku rene. Mbak-mbak pun orang aku to. Biar geraji ya ini musuhnya. Ngomongnya kok tadi kan aneh-aneh to. Kayak nyapa loh. Dan ini lo namung prahmen yang ditunggu geraji loh. Langsung loh. Aku nyambi tadi tukang. Gitu. Ngomong Pak De. Eh, kalau aku disarangi dagelan, ngomong kan deh yang ngecepnya geraji ini kayak tebak kok. Iya. Lah iya. Lah sampean berarti belas dendam nih kok. Iya iya no. Lo kok metung-tung nih to apa? Langsung. Iya toko kaya ngono anarkis weh. Lungguh. Oh iya siap. Yeah. Deh. Alah. Ngono kaya ini. Wong ini bojone lho Ren kok yung gaya. Lho sen manis. Duduk manis. Gayane dadi Pak No. Padune anu. Iki jane aku lungguh neng anak sing ngadek. Apa ki? Semangatku berdiri mergo 45. Sing ngadek sing dirak goroknya sisan. Wong lambenge ra iso ngadeg kok. Yo yo. Pak lawane adem kok. Woi. Pak Dalang. Apa? Kula tas endorse Fitman dijamin. Wah ya. Pripun? Aku ki tau berusaha ngono kuwi ya, gen rusono lho. Jenenge wong nyambut gawe mendak bengi kan yo awak kesel barang. Nek awak kesel kan yo rada nganggo rewel. Nggih. Aku tuku apa kuwi? Cairan jenenge Irek kuwi lho. Nggih. Kuwi kan pahit. Nah, tak com nggon mie ayam. Lah kok sing ngececeng mie ayame mana? Oh. Berarti anu salah untuk heeh. Konsumsinya. Aku dudu langsung tak umbil langsung ngene to. Lah tak kek mie ayam kok malah wah. Mie ayame sing ngeceng. Jangkem. Dipun to. Nggih to bener to. Lah nggih. Maksudnya ngececeng. Walah ngececeng mine. Mine. Malah ora mungker malah lurus. Mergo kena graji meng mungker neh. Mungker neh. Lah ya. Ayo Ren niki wonten pamundutan apa? Wah, oke okay, Mbak Mindul. Enek sing nyuwun lewong. Lewong. Sampean apal to lewong to? Yo, apa? Lewong to. Ha, lagu sing berbau gamelan dulu. Nggih, okay. Belum dangdut. Mindul niku campur sari semuanya hafal. Ya. Semuanya bisa. Cuma kata-katanya kadang mboten komplit. Ora apa-apa. Nggih. Yang penting tampil. Yang penting kan anu, tampil PD tadin. Apa? Tukang kibot kali kendangnya rambutnya di Gramason. Gramason ini bar kesokan ragi yuk. Iya. Nggih. Nggih, terima kasih kan. Luar biasa nggih penonton malam hari ini. Alhamdulillah. Wah, tumplak blak wonten Bang Songan. Nggih, Bang Songan luar biasa. Heeh. Kok anu nuwun sewu penampilan Mbak Mindul kok beda setiap ikut dengan Pak Dalang Kango kenapa? Karena kemarin ke saya melihat itu ikut sama Rudi Gareng atau? Nggih. Pakai saat anu kita memenuhi permintaan dari yang mengundang, Pak. Oh, begitu nggih. Nggih. Siap. Jadi karo ndekno lek
dalangi Pak Kangko impaning aku wis. Lha nggih masalahnya kan tingkatan dan juga ilmuannya lebih anu kula lebih rasopan yo ora dijak neng betul. Engko ora dijak neng karo Pak Kangko. Bener wong tanggal 3 kula jak Pak. Oh. Eh, kowe nek sing dijak. Wong aku ki sak ora-orane anake haji to. Nggih. Ora ketang aku hajingan dadi. Hajingan. Oke. Jarno entul sesuk lek metu elek. Lek Pak haji, lek mong haji. Yo, sayang apa? Teater ke lewong yo, nah, teater ke yo, musik ke, kamlane nututi, ya, ya, coba kayak apa? Ah, yo, teater ke, Mbak Mindul, yo. Kalau tidak salah sudah tiga kalinya yang ketiga ini ya, Mindul. Gih, Pak. Alhamdulillah kemarin pertama kali berjumpa di Kayen Lor. Oke, pertama Cicik Dewi nih kok. Gih, Cicik Dewi. Gih. Kau ketemu gini nih, wah luar biasa. Alhamdulillah, jumbo judu terus lancar kabeh. Gih, yang penting nih ku. Gih, sehat kabeh. Gih, lancar sehat. Niki sindene Pak Kangko kok wayo itu Ren. Wah, kalah ayu aku. Kalah ayu. Musa kayak minder tuh tuh. Minder. Lu jelas minder tuh apa meneh sing ki? Lu aku yang jen. Wedi be. Wedi be. Kalah sembarangan nih. Mbak Amit sewu gih. Lu ngambil nih. Niki marai medan-medan di kancane. Mboten, niku neng anu sing medan niki kasih ngetok neng asine lembut dan penyayang. Oh ngoten. Ora percaya sak jeneng ade. Mbak Mindul. Oke, monggo. Mbak sinten? Ben kenal mbok nom arep mbok wek. Ayo mbok wek, monggo. Mboten Ibu. Monggo, monggo mbok wek. Kula aturi jumeneng wonten mriki angan cani kang putri Jemiwati raka Mbak Mintul ingkang badhe ngancani monggo monggo mbok monggo sajane sajane aku yo meh padha lho Rin yo akhire awakmu lho. Ayo, aku lho yo gedhe. Tapi benih iki ketok e. Aku lho yo gedhe. Anu lho, fisike meh padha lho. Nggih, hampir mirip. Cuman enek ponine aku ki cara tak gelung koyo ngono-ngono. Wah, jan wis to tenang. Wajah hampir serupa, tinggal cuma akhlak dan perbuatannya ketok e. Kok mesti ngono we? Alah, lewani ngene yo, ayo. Piye? Ayo ngene ya. Yo ora iso to iki koyo ngene. Biasanya ini kupeh belum nyanyaan, ini kok udah mau jari rasa ubah ya Mbak. Iya. Ini orang bobo, geng kulino kok. Iya. Geng kulino. Neng wayangnya lah, pasti lah berbusana seperti ini, jos ini. Iya. Alhamdulillah. Kecuali lah di dangdut, di panggung dhuwurnya monggo lah, bebas. Nek di wayang. Terkadang tuh panitian nyuni sih aneh-aneh mboten purun. Lah kalau kadang ngesungkan. Ngetan, Samirin biasanya ngetan ini kan damel. Kawet kan anu lah. Pak niki ten wayang. Wes to gak popo anu ngene. Lah ngoten niku kadang kula kan disukan asli. Heeh. Biasane sampe nek katok cendak semene to jan kok cekak. Kaosan anu ngoten niku. Jos ini pas busana untuk di wayang itu pas. Nggih. Niki anu lek aweh jo klitik. Sak nikine. Soale nggih enten tapi wala bae awean kabeh to. Beh kok kere to Ren Ren. Aku ira to ngisi-ngisi PT Woko Channel iki. Lah iya. Aku ira to modal. Bayaranmu akeh kok ni. Lah tenang ae, kok tak delokne kene neh. Eneng nang omah eneng wis. Lah nggih, ketune tak gawake. Nggih, beskap ngoten iki wis wates ali. Prane sami paling, Pak. Nggih, prane sami. Langkone pira sami? Pinter meneng rayu. Langkone, he? 8. Padha. Lah nggih gawane. Nggih. Lah ya 8 lho ge ukuran opo? Rokoke nggih padha Samsung to, Pak. Alah, ngirim malah luwe nemen. Ya nggih lho. Boten Pak Isung lho. Hah? Isin namung disaki to ngole ning iso dhewe. Boten namung setunggal. Oke iki mangsane. Oke nggih nggih. Oke. Wah, betul nggih nggih. Aku lagi pisan petuk langsung karo sampean seneng aku. Nggih, alhamdulillah kula nggih. Nek petuk mintul wis ping telu kuwi wis biasa kan. Nggih. Karo sampean bisa. Alhamdulillah. Ayo kono tang jagongan wong loro. Ndang kono rodok rono rodok adoh kono. Ini ki yo ora penak Ren aku. Ah, ini kan suatu usaha pengakraban antara satu dengan yang satunya. Lah wis akrab pisan kan. Kita banget Mas. Dalam pripatenya bingung harus yang disawang yang di anu mbak niki angin tok banter keng mereka nih lo bola matane nih lo nah ngoten mawon aman aman pak Jalan
Nggih, triki emang ngoten niku, Pak. Yo ono kene ora ketok. Diakrab nih sih. Wong lanang biasa to. Sama lanang aku yo lanang to. Pancen wong lanang yo ngono kuwi, Mbak. Pancen ngono. Siji nek kurang. Iya. Karepe. Karepe nu yo njaluke loro telu papat. Iya. Tapi lo kok gak mikir kahanan. Hah? Iya toh. Kahanan lho. Mintul pas apa atus paling ya paling-paling yang 3 menit ya wis ya. Lah kok 3 menit? 3 menit iki kesuwen. Paling lho ya icik-icik crit. Ngono arep ngendelne. Ngono ngesing dindelne apa? Sing njaluk tulung irek lah, njaluk tulung apa lah. Wah, niki pripun. Niki merupakan suatu perendahan kasta laki-laki. Nenek ngarepe wong akeh aku meneng ae. Nek pinuju ijen padha ijen, wo suwe meneng neh. Ijen padha ijen luwe mungker neh. Sing ewangi akeh rawani wong ijen. Iya. Muni ngono yakin. Lah iya. Sak apa-apa tenan? Iya, Dik. Iya ya sak apa. Kuwi to yakin. Napa kok kowe sing jawab iki? Lah aku mewakili. Lah kowe koyo ngenyek Pak Dalang kuwi dhewe lho ya ora iso. Loh ngenyek. Loh, lha ning enane gene bareng Pak kuwi cek kencing manis no. Oh, sapa? Kuwi? Eh, aku ora nek penyakit blas normal kabeh. Omongi sapa ning enane dicek ning ngene. Dok ning ngene rumah sakit. Akeh kan. Asam muratmu. Akeh ngeterne mbokmu. Piye to? Kok koyo ngono iki? Mbahmu dek. Mbokmu nek ngono iki. Rupamu ren. Halo, jalo tak geraji ndasmu. Iya, monggo kalajengaken ning Mas. Lagu selanjutnya monggo kancan dhewe ngopo lagu. Lagune napa oke, ana sing Jogja kembali. Jogja istimewa. Ora usah grogi, rasah grogi. Berarti bolak-balik nengku. Berjang Jogja nyong. Oh iya, Jogja istimewa, Ding. Jogja istimewa. Karo Madiun Ngawi, ayo. Wah, sing kula saged niku. Oh iya, kuwi gen loro iki gen rukun. Nggih, niku rukun. Diakrab nih. Ya, memang budaya dan seni itu pengakraban dari semua hal, gitu. Heeh. Wong cungrah wong anu cetane lagu iso joget bareng malih rukun apa Dilang? Domong ya kocluk. Dan. Apa Jogja istimewa apa Mbak Madiun Ngawi iki anu kok duet kok? Nggih, mengke. Ana sing nemen iki ana, pamrih saka Pak Ratin nemen. Oke. Apa Bu? Jogja. Oh Jogja, istimewa. Ah, yeah. Oke. Okay. Mas Soteng, aja mau mencoba aku nyawang rai kuwak wedi to. Lho. Lah delik aku. Eh jenengan joget kene no. Kowe padha bayarane. Kowe nak men we linggo. Lah linggo yo ngadeg. Joget. Linggo iki yo ngadeg padha dalange lho. Kowe langsung kan nenek bojomu ning kene. Endi to? Halo Jo. Oh alah ditune bojone to yo aneh. Nggih. Olah ngger wong lanang wedi karo sing wedok. Mboten kok wedi ngoten mboten. Lah ngopo? Kita kan menghargai perempuan. Ya menghargai karo wedi. Alah bene wong lanang ngono kuwi nang arepe bojone. Menghargai perempuan. Bang kowe ra di bojo. Patra aku rung rabi yuk. Alah kowe jek bingung karo apa ngono ta? Oh. Kok karo apa ta? Karo sapa ta? Mboten iki. Bingung karo apa? Lah kok ngoten? Lah apa ora cocok kok? Asine cocok. Ati ora iso sembarangan wong iki Pak Dalang. Heeh. Alah klek bolo. Mosok kuwi mindul ki rong rapi. Dereng. Lah nggih niku wau to masalahe. Heeh. Bingung karo apa? Oh iya. Ya. Aku iki kancamu rendongakno. Alah ndongakne kowe ya Mas. Pomon duwe cita-cita tol. Pengen duwe bojo apa tol? Pak Dalang. Nggih anu to tiang to piye to? Iya kok. Wong iki kok ana sing tentara apa aparat apa? Kula to. Kula ora kok harus tentara aparat mboten Pak Dalang. Sing penting iso ngerteni wong gitu. Yeah. Ngeten lho. Kaya Pak Dalang. Heeh. Oh, iso ngerteni tenan kuwi Mbak. Nek e lho ora poena. Sing penting ature mintul sing penting gedhi. Dhuwur tur dawa. Ya. Lek dawa ya ora. Maksudnya gedhi ki gedhi wawasan karo kasih sayange. Dhuwur. Dhuwur iki katresnane. Dawa. Dawa kuwi
kono aneh. Maksudnya ususe, ususe. Wong anom pertondo nek wong sabar ki ususe dawa nunge lho. Sabar ususe dawa. Paham ora? Paham. Tetep wong lanang karo wedok ki tetep sabar wong lanang mergo dawa wong lanang ususe. Wong lanang ususe nganti tekan jaba kok. Usus kok dawa wong iso. Usus napa niku kok tekan jaba. Usus telalai. Jogja istimewa. Yuk, dadah.